Mas ya. Hah? Asik. Yo. Ngonyong sing ngelung nang Pak Kumas kok. Ayo yong pada sing semangat jogete. Ngene. Hah, age dijiat ya. Berarti oleh ngibing mandan suwe, hah? Iyang kok ya gitu tek jalu kena mulane oleh ngibing sing main-main main dadi. Iya, Jan. Ngok. Dompres aja mung siji loro dimandan akeh ki anu akeh sing ngibing. Pira telu? Iya, wis. Ayo maning. Maning. Arlombia. Arlombia. Aku njogo sing gelem duet. Sing gelem duet ya dhisik ya. Ya. Ngene, Mbak.